Gede kelatur maju bobok kanan kita lewatin hello gambangan ibang lamongan ini bobok kanan kemudian hello gambangan ibang lamongan campur Pak Mia semeko hasil campur Pak Mia semeko tondo mula medem-medem sanajan kopi sak cingkir nanging bisa gawe padang pikir yen ora ngombe sak sore watane
ngene lho Yuk. Ana ing dina iki aku arep nyodor bendera tunggul yuda sing sak dhuwure menara galak Yuk. Panggonane ana ing tengah-tengah kutha Surabaya Yuk. Yuk. Riko Yuk. Wong tuaku sing sejati Yuk. Mula sadurunge budal Yuk, aku njaluk idi pangestu Riko ya Yuk. Oh iya Le, tak ideni kaya banyu nang berangkat Le. Njaluk sangu to Le. Apa? Kakang mewah putri seni marga laras saking gondang kasapuan Bapak Ratna kabung dayen Jawi wetan Lipatan tinolya Sun Pandagya Panu Jiraharja Kang tumuju Sagung pramiyarsa Kakang mewah putri warga nyumarga laras saking Banjar Gondang Luluk Lamongan kasapuan Bapak Ratna kabung dayon Jawa wetan kita kang kenalan Sun Pambagya Pamu Jiraharja kang tumuju sadaya miyarasa Oka sane atur kali soeng sambiko biyen kowe arep lunga kapan tak kono dodo
terima kasih kelantaran bolon Pak Bidin ingkang wonten Sukopejo Kapa Baru nggih. Oke Mas Yanto Pak Fitri Sukopejo Kapa Baru. Matur nuwun. Bengi-bengi tak joli tulung. Pak Nopi Sukijan, selamat malam Pak Nopi. Gandeng tangan ning pinggiran pinggir apa sisir gerajakan bisik-bisik semayanan janji-janji arep urip baratan sirah-sirah nambik gendengan gending asli banyuwanginan sirah-sirah ambik gendengan gandeng
tak sayang sayang slirane karya wulan wamatane wong kawula mripate biru tak tresnani putra putriku wong manis nisar tretak dalane toyo nadep mantep aja digawe gelo setiap pulang dadi wani tak utama dadi wani tak utama wong manis telan sepur jak dilocati pengen makmur mas ayo sing hati-hati benci kula dadi wani tak utama dadi wani tak utama kenes salambar godhonge karo kudune sabar ya sawetara aja tungkal wong lanang suka-suka Katon segera jogete sangat pelak gendangane yen pinuju angen bakso gendinge walu-walu ayo cak sing gembira ayo ta tetap sila sing trap sila kaprigane manut rama Nadyan aku bocah gunung ngaduk aku ora susah kate nganggo bingung yen to pancen tresnaku pancen isih dadi lakon ninggalke isli
nemu ra orane yen bakal kelakon perpisahan karo aku moga-moga aja nganti gawe gelo nganti nangang tina bina ing beda ayo mas yo mas yo mas mas apa kowe ra kelingan dolane omahku ana latar padha lelungguhan kegecikan karo aku Inta ono apa sih ini lho iya was ayo balikan kaya kae lho sliramu wis karo aku iki aja salah penempuh salah tampa iya sam kae WA kaya WA nyasar lho nyasar gek nglarakne ati ya sam nah iya wong piye kaya tambah dijarak kok wis nyasar ki piye sam meneh klambine iki ganti sekolah ki aja klambi lungset tae Intek kan anak wong sugih. Sesuk tak setrikakno ya, Sam. Intek kan anak wong sugih, klambi gak oleh lungset. Heeh. In. Piye, Sam? Mang saku piro, In? Selame. Saku sekolah aku mulo piro, In? Aku gak disangoni mbokku kok, Sam. Lha wong sugih kok gak saku to. Oh, kok mbek menawa petuk pajak dram. Dek bocah pengen es teko dikeki ya, In ya. Lho kok ngambek? In. Ya, Sam. Ayo wes. Ayo budal, In. Pesawat. Loh, lah liwat pinggir kali. Lah wong udok, waduh udok kabeh piye iki? Nah, sing adus galangane Septi, Retno, Samyati, Dita. Lah adus kok udok beres iki piye? Delok-delokani. Apa indah? Apa kowe tresno tenan? Oh indah. Piye kok sampe Tresna kondang nyoake Mengapa oh indah
iya. sok bakal ketemu wis dadi anteng pengati Mas Omek nganti kapan sayang mong bakal tak enteni cerit aku wis kepecot tresno ya mung sliramu yo mas yo iya Dek. sing katon ana motong Masa yen ngira bisa turu bayanganmu yo mas iya Dek. wis mlebu pikiranku Masa cerit kok kaya ngene rasane mung tansah kangen yo mas iya Dek. pengen berode Apa bisa aku nyadar seleramu? apa saiki nyanding to mas Tenang. Dua ayo kang dadi pemujaanku. Tolong anak araso kangen atiku. kaya piye nek nulungi Eyang go esam manis sing tak tunggu. kangen iki bisa mari yen sampeyan yo mas Ya, wis teko nambani kang tak surino wengi dadi ya tambah kangene ati iki Ya, selamat datang Mister Poro Janglot, Janglot. Cik, kaki Mas Omek, iki wonten Malaysia. Malam Mas Omek. Juga buat rayap alas geraman Mas Cailan. Wonten geraman motor Sindalu. Pak Pri Jurung Pripen. Mat malam Pak Pri Jurung iki wonten Pripen. Pak Pri Jurung hadir. Terima kasih. yen tak rasa ati iki raku
janji modek wingi sakjeroning satramongan nyatane isih kagodha liyane kudu tak tangisi sajan sliramu ra tresno mas ya nggih nyatane kangenku tanpa omong ayo ya iya ya iya anak sen duwe ayo ya iya ya iya kenang semeru dereng monggah ngonden ikoda ya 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 iya ya oh aja gugung aja gugung mapan yen durung weruh buktilannya tani manuk blek kok nyucuk yo iyo iwak lele padha wedi mbok aja mlerok wong ayu kodang gawe rusak ati dasar nyoto perak kamu atimu rusak
sayang aku seribu sayang tak cinta cintaku sedot tak cinta ke rindu rinduku seratan rindu cah ayu sok kapan bisa ketemu Wang bagus mbak enggal bali ayoli ayoli aku mau tansah ngeteni cinta-cinta aku cintaku sejuta cinta tujuan J kita kelar terbanjir patun juragan sampai wonten sambangan motor sugeng dalu patun ki betul-betul Pak Kolik Pak Guru sambangan motor Yun. bisa karena dadi kembang putri Kediri dasar sulitnya ing warana uga kinasih karo Chandra Kirana Dewi Sakar Taji Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan oh ya oh yeah pramokal yen aku nandang kasmaran wah wadiano prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan cekap bentuk kowe aja kumalungko terus karepmu piye dajal perang iki yo kanggo kudurung rampung wah seliramu kuwi kate beselak mati bela pati Kang Mas Prabu Kupala oh tak kira Kang Mas Prabu Genembo Kang Waseteng ing labuh ana segara tobat tobat bat kowe wanita sing nekat gak bahaya ta iki ora ngerti ning germo gondang iki lanange jagat ndi wonge Kai putra ratu Bageng Prabuddha Sarwaya aku duwe aji sakti bedasa rara jonggrang manuta sempundhut garwa manuta ya jonggrang enak ada di ya benteng jong ye aku duwe tebenan apa penjalukmu
budi coba mrene adi Yo Mas. bojoku sayang akeh bojoku Ya ampun. tenan kowe arep tak jak rundingan apa gak pengen dik Apa le Mas? agegong momongan tak rabi wayo cerit duweni momongan Iwake sepat Mas iwakku nira. cak Iyo cerit hati ra kuat malah Jelek, no. dadi pikiran. sakno Apa enake Enak, no. Mas gendong momongan rungokno ya jadi yen to mung dadi bojo selundupan ya ampun temenan jarene sapa sing akeh bojone uga akeh rezekine dim. aja bater siji wong kuwi siji sanjang lan pangane Aja nuruti Ya. sing durung mesti Mas tobat timbangku jiwa ning tembe mburine jarene sapa sing diwayo lilo wong wadon atine mulya ya tambah lara Mas. aja bater senajan slirane mbok tuwa tresnoku tetep tak padha Temen ya iya dik urip ning donya kudu waspada mula sing eling nyembah sing kuwasa Mak. ben wayah lingesir wangi mripat iki ora bisa turu tansah kelingan sliramu wong bagus kang dadi bebujanku bingung rasane atiku arep sambat nanging sambat sapa rasane ora kuwowo rasane atiku mbok gawe nelongso wis lali-lali malah dan saya kelingan nganti tekan besok kapan lotku kangen ora bisa turu. Apa iki sing jenenge wong kang lagi ketamaran asmara prasasat ra bisa lali esok kanthi bengi tansah nggodha ati. senengane bojo ayuan Iji sebisa malih matur nuwun kangge Ibu Warina bayi mama kembar ingkang wonten Waru Ngering Gedung Mring Lamongan sugeng dalu sugeng mirsani liwat live streaming
Oke langsung latar panjenengan Bapak Bidin ingkang pejok Kemah Baru Gunung Ade Bojonegoro pejok Kemah Baru Bojonegoro nggih. Sing mirsani Pak Bidin matur nuwun ngapunten nggih kala wau dalu ngrepoti matur nuwun. Pak Linda dicak streaming suarane kok gak stabil Pak Linda. Oke nggih kang wonten sanga Balangrejo penak Pak Linda. Nggih Pak Linda sanga Balangrejo sanga Koprak sip streaminge kok. Matur nuwun dipirsani nggih. Mas Partono yang muter Lemang Imbang Lamongan nggih. Lemang Pantugus. Salam kanggo Pak Suwito Imbang Pak Kuswandi. Pak Suwito Imbang ugi Pak Kuswandi saking Mas Partono Telemang Imbang. Ibun ladal iki ana apane rengeng-rengeng dadi nang pengalih aku seneng ya apane gamelan nyemeng-nyemeng siwil-siwil swara sinden cinta apa nomah ngene iki dipet sing nomah nyetel to Radit nyetel mosok Pak Dalang Rohman sugeng dalu Pak Dalang nggih ini nyetel tak wis salam Dit kenis patut lamun sinuyut dan sesama kenis marat dipesa wangku salu pelot bisa lalila lila lila kata rayang nyambut kapan bayati aku urip mung panyuwunmu bakal tak turuti moga-moga ra ana sawiji beda kang adalari ya sing temen kandamu mang kono sakno karaku kang isih padha Pak temen to piye moga-moga rono sawiji berbeda
ya ya yo kaya ngene rasane balan matang lagi rasane oh iya ya yo iya iya ya ya iya ya yo oh iya ya iya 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 oh ya iya iya ya oh kaya ngene rasane tempe kaya kendang dibubuk rawon oh iya ya iya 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 yuk tukang tambal ban ye di mana baju berubah Jen Supardi ya Peter Wonten Kedung Pucang ketemu sampai Lamongan ya sudah lupa Jen Supardi ya monggo tambal ban aku
jedor dor bak pencawan gledek wae cek esuk rezekine numpuk tukang tambal cek tumpuk tukang tambal cek tumpuk cek esuk tukang tambal tumpuk tak enteni jagur sampai ngantuk tukang tambal cek tumpuk tak enteni jok esuk tak enteni sampai ngantuk tukang tambal kok tumpuk dikit-dikit dol lamun kowe sing marai suket telas budanan sore tak sawang pantes lah kok digo kancane ayo dik sekot ae dik intik-intik ngulon lamun kowe sing marai udan deres kontol ngombe tak sawang pantes lah kok goreng kacane aja dik dalan sepur pengen bakpor ayo sing hati-hati intik-intik ngidul intik-intik ngalor lawang dita sing marai sandale digawa ngidul bakale ora sandalan intik-intik ngulan intik-intik ngalor nemong kowe sing marai matoe udan deras kontule ngombe lho disawang pantas aku ngedewe indik-indik mendur indik-indik menisor lamun kowe sing marai esok tuku tape slirane besok sapa sing duwe intik-intik ngalor intik-intik ngulan nemong kowe sing marai gak marai ya Simpon diiris-iris ya ngelamun sing iremane kok cek kita kelatara baju Mas Minut sing duwe balong panggang Gresik Jawa Timur ya ngene bengi Pak RT Minut balong panggang Gresik sing dalu Pak Minut RT balong panggang selamat malam delokong jroning bangun ketindak nakanti kon
wong manis mutisa renening praja sing sayo sing rukun katang renyang tumadak gawe ambangun jiwa ambangun negara nosa bangsa ing saknusantara lan wadon tua muda dan terus kemarakut kewajiban kanggo gayu marang kautaman adil makmur kasebatan abang biru lampune disko awakku mikir bojo loro bojo sing ana jaluk disayang sing tuwajur maka ditinggal sirahe mumet ora bisa turu handem tresnoku handem waktu mikir tutuwe mikir belanjane jora saiki bingung atine talong dina mulai rana talong dina bali ning kene aduh senenge sing sadina kanggo sapa sing sedina kanggo wong liya talung dina tarik mulai merana talung dina balik ning kene cak-cake yo sing sedina dik iya mas kanggo sapa sing sedina ki ngladeni rondo J